cuacanya mendung. Mendung ya, Lin ya. Mendung tak berarti. Jaslin derek sinten, Jaslin? Derek emas. Emas. Derek Pak Delin. Pak De dereng aduh, dereng Pak Pung, bau. Jelas urung. Jaslin udah cuantik ya, Jin. Wah, kita yang dicili aneh pantas sih. Jaslin udah maem. Jaslin, udah maem belum? Belum dong. Ayo, udah maem sih yuk Jin yuk. Udah maem sih Lin. Udah maem. Itu masin. Wah, juga iku. Ya ya. Micin kok. Nunggu niki. Dia mbokne nek rambuke panganan ngono yo. Engko sing tadi minjatin. Iso. Jajal. Wong mbok ibanyu nek aku nek tak ibanyu. Wong kok ibanyu. Ngopeni kok ngopeni. Wit diketok-ketok iki dadi bonsai. Ya yo payah. Iya. Wong wit gedhe kok dicilikno, sing cilik disiram bendang gedhe nek mati bonsai. Nono pri kebun jenengan nek dukung. Wis gedhe kok karepe. Salah situ. Wis wis gedhe kok karepe arep cilik. Rotokan. Aku kok eling ngopi, cuma apa dadi kok ning endi ya. Wis ono Kopassus-e. Kopaska dari gas ya. Mripate ngantuk. Alasane ngantuk. Ora eling di ibu ya, Bim. Kok saya kok. Duh, penggemar One Piece, Rey. One Piece dan Bleach. Aku ya nganu. Sing bal-balan kuwi. Nek aku ya Sun Wukong mencari kitab dari barat. Bal-balan apa? Anime bal-balan. Oh iya apa judulnya? Ao Asi. Ora nganu. Iki sing lagi. Subasa. Ha, kowe kowe nek hobi bal-balan padha gentine nyetelo Koruko. Tapi yo. Aku iki ndelok nganu, Chainsaw Man karo One Piece. Pemain bayangan. Bukan Batman iki. Are bukan pamit selalu tanah. Saya sentelu irung metu-metu kok. Cetus. Nah, tapi aku semaco kan. Serius. Tapi aku semaco mangane. Wis musuh musuh guru wis. Karek musuh god sesuk. Nah, naras kuwi anggere urung teke ra tak karewe mulai. Kok jalu nang ngono. Iya, Mas sing anu Dimas. Sak sabet. Wet vendem mencret kan. Nah mencretnya orang nang nanas. Nang ngilat lidas. Aku nanas juga nanas. Tapi panganan sing paling aneh ya iki apa? Kok iso? Adem tapi disebutnya panas. Iya.